Aki nadane. Yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning kamarku yen aku kangen kangen karo sliramu tak belai-belai rambutmu tak elus-elus pundakmu tak rangkul ngalemone dadaku yen pancene Sri kowe eling aku Kok kono nang Bali yo aku kan Mas, lagumu terah beda kok. Piye? beda piye to Kok beda kaset iki, Mas? iki terminal Medun Nganjuk kok iso Anawi lho. Kok Sri minggat Kok Sri minggat? Mas sampean? lah yo Sri niki minggate ning terminal kuno Pangsamu pesak kaset terus mbok garap bareng lho kok. Ya, sikat ya. Coba. Gemah musika, musik Indonesia. Ya. De tarik ya gini ya ya. karo jadi rame yo Dik Gemah Mustika duwi Mas Nidik Mas Duduk Spesial kanggo kanca-kanca pemuda. yo Kanca-kanca linmas. Kanca-kanca parkir. iki lho penak Ayo Dik tarik ya gini. Oh. Oh. Mas Jo. terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku ngalekake Bila ku duwe pacar, anake paku kira aku baca nanggone pinggir rapatan. terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku ngalekake Biyen jaman semono, kapan kowe janji karo aku, Janji apa, Wi? nanging nyatane kowe ingkari janjimu. aku kok ngapusi Ngapusi, wis apa ngapusi pokoknya. yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning kamarku yen aku kangen sliramu tak alus-alus fotomu ning dompetku Apa kowe rakosa papating saben dina rabrak kalilah fotomu ning kamarku? apa kowe ra krasa petak batin saben dina Ayo tarik. Jenengmu ning hatiku. Gemah musika Yo. Pokoke yo ngene iki.
Jan. kasih. Niki bumbunipun wonten ing tontonan sakniki Mak Cang.